Durene fermentasi kan bali dan. Wis bukit sasi opo enggak digawake nang kancane jare. Lali. Jangan dibae. Kenapa sih nek kamu di negara? Oh, aja nek. Wis ngerti ya. Aku ora jalan ning aku nyangking nih. Nah, aku nyata. Weh. Mbake rasane kaya mingguan. iya, Jok. Apa ya? Hah? Iya. Mana Tarzan iki lho mau. Wis kaya Pak Mardi. Aja Jok. Aja. Ra apa-apa nek kaya kuwi. Nek kaya. Apik kok. Oh iya. Sing kuwi apik ra Nek apa? padake terus sing apik iki gelem. Oh iya. Aku ngopo? Lah iki kan dari tersane kok. Aku njaluk digawe Kawin rapi. lali lah. Sing di biasane. Kawin rapi. Sing di biasane. Ayo lali ya. Lali ya. Kok kabeh aku tau. Marah. Ini biasanya sing marah ya ngene. Alah, enggak. Aku wis baik-baik terus ngomong. Ra iso nek nang kene ra iso. Wudu mesti mau. Oh wis wong mandek luar di dalan dia. Wah, kok nang dalan. Ya, terusnya Pak Ketum. Ayo jatah jatah biasanya itu penyarai om. Nah, om apa ini? Ayo marah ini. Marah terus. Oh ya diganti wis. Diganti nih harus apa tak om? Semoga aku Pakde jadi gini. Wong tuwa ora rapi-rapi. Sing ning ngarep kono kuwi lagi dhewe aja. Sing ndi ya? Wis ngarep kono. Kira kok nek bareng. Oh, aku nanya mangan dhewe Pak. Aku bareng karo Mbak Rizka, Mas Ujung. Nah, iya. Sing penting
kono nyawani Aku diwarai lainnya sebelum ini. Anak jajaring ini kan lama-lama yang luput aku. Diwarai apa ya? Kandani kan lagi dipisah. Nah, aku rambutnya orang. Iya. Aduh simbok banteng kawin. Aduh
Sampun mendem niki Mas Bojo. Mudah-mudahan guys